Oh.
Sekar gaduh
maweh raras raras retnande. Seliramu gelem nampa aku, ya kudu gelem nampa bocah telu kang tak gawe. Tresnan ana kanthi tulus ing atimu, kaya aku tresnani seliramu. Duh Gusti jagat dewa Batara, mugi tresna kang sejati, tresna kang suci langgeng salam. Gede pangapuramu nimas pepujaanku sejantung hatiku, sambungku memuaci halu merupedo sarimku kelawan garwamu.
tenan sido dadi cantel tak ganti di kopo kemati ji segeng siang. Amiku, salam sehat selalu minal izin wal faizin. Mbak Sri Jumiati, Reza Widodo, semuanya sehat nggih, manis madu. Mbak Wanti-wanti sehat selalu. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng asaning para tamu kakung miwah putri dumateng sesepuh pinesepuh ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung propa bundin pangemban pangembating projo ingkang tansah dalam tersenani ugi boten katalumpen dumateng para-para santriwan santriwati kang tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi. Ugi salam taklim kagem sedaya ginelovers Indonesia, sederek-sederek YouTubers-YouTubers Indonesia. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Satrikipun sumangga kita sareng-sareng ngaturaken puji dan syukur dumateng asane Gusti kang maha diwati selawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kala teng-teng sak patipun ngantos yaumul kiamat samangke awit ing dalaru menika kawula nembeten sami tansah dipun paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sehingga saged makempal wonten dalipun Bapak Darwanto Esa dalih Ibu Siti Aminah sampun paring donga pangestu awit ing dalaru menika panjenengan Bapak Darwanto Esa dalih Ibu Siti Aminah sampun hanetepi darmane ngasepuh hamolo kerma putra kinasih nak mas Bagus Anjas Wayu Ramadan ST kesampun kelaman daup dia ayu uroro ani laras ati SAN
Oke, hanya selamat ke Putra Kinasih, Nak Mas Bagus Dimas Fatih Mahardika. Mugi-mugi keluarga ageng Bopo Darwanto sehat dan ibu tansah pikantuk barokah sehat. Murah rezeki yang berkah barokah sanget ibadah wonten Mekah. Amin Allahumma amin. Pinangantan sarimbit angin pun hang lebih beringagung tetes keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Enggal bekat tu kencangan tersenal jenengan putra putri yang soleh lan soleha. Amin Allahumma amin. Masa kadang saking Semar Mulyo. Enggak tipun pandikan bajil bapak Simen kerja terbasis. Mijil saking Jalan Atang Sanjaya RT 03 RW 01 Semplak Barat Kemang Kota Bogor. Marak sawan wonten rasa panjang samiut dan dawuh saking penjepun bapak terbantu sehat ibu Siti Aminah sampun lupa ditunggu pengestu. Oke, panel operator suka par suka lemantar gede campur sari ha buki-buki basi ketemu sakadang. Mantas dibiki par reporan gede sama dan suka adalah reno ibu gelo sakadang. Saking Semar Mulyo nyuwunaken widhati jangkep nenem cacahipun hanange ingkang tiga samangke nembe wonten perjalanan wonten Gereja Bes. Sampun siaga ing diri epitu kok nenem lho. Hange karya. Besanipun Jengdari Eka Wati Semar Mulyo. Dari Ekawati Semar Mulyo atau Sembangun yang ngangkau kekali pisahnya pun di Pipit Harni nanti nyusahin dari tepang Barni Semar Mulyo. Tiga bisane pun Dik Pipit Semar Mulyo. Engko mulai nenut ya, Om. Amangke kiwatan trio Japes. Nerima perjalanan. Siang mereka Semar Mulyo dinyamanakan bintang tamu Rizka Moriska ganasnya Indonesia Semar Mulyo. Mulyo Ana Gendong Ora Sudi Gendong Pegas Dede kan dosa wae iki. Kenapa? Abah, ya Allah. Nggih, mriyen siang, sedaya menika. Rantau sehat selalu berkah barokah, bahagia dunia dan akhirat. Amin. Rezekinya melimpah ruah. Amin. Saged kangge ibadah wonten Mekah. Amin. Amin. Seterusnya senabi lega, senabi akrabi, dengan sahabat jauh semoga sarasari kita bedakan terus putih kiprah. Saking kadang-kadang paksipan campur sari, Semar, Semar. Semar mulai campur sari jadi sesi siang sugeng hamid yang ngetaken. Nuwun matur sembahun. Titik Damar Panji
Om Satyono Sugeng Siang Guru Sugeng Siang Thank you.
sedelaku topon kakang yai manuto tak suwange ning Pak Darwanto diparingi napa Salim Pak Salim paringi napa paringi pitrak katange usah mboten sah kadoan kersa mampir ning Yogja oh nang Yogja Pak Lurah oh nang Jogja tapi gak hadir mriki oh wonten mriki kok nggih tapi saking nyah Yogja oh Pak Lurah ten mriki to lha niki Pak Lurah masyaallah ora pon kosong Mas Sido Rondo siap. Pokoknya ini saat ini Rondo terdepan. Yeah. Rondo terdepan. Amen.
Pak Lurah Mertelu, bedah sampun. Apa ye. Yang pakai batik merah? Lali janji ni. Kata-kata sang PB nggih. Niki lali janji ni. Monggo. Oke, kater Mister Yono.
niku rencang-rencang Pak PB. Rencang-rencang PB. Onje Pak Dar. Niki nyuwun bablasaken napa, Pak? Pak Yono. Aku ki lelah jane. Teman-teman rasa ada anu jane. Nggih, niki lali janji bablasken napa? Sisan. Sisan gayeng. Lewung napa? Lewung juga, Bu. Nggih, bablasken lewung kadang-kadang nggih. Semoga. Jangan lupa like, oh,
keluarga besar saking Ayuk Jakarta nyuwun dipun bablasaken gelang kalung Dedek Rizka Mariska maju. Matur sembahnuun nggih. Sembahnuun Pak E. Monggo tutup Bu E. Dereng ditutup pengen ndak karek laler. Dereng niki saya ditutup riyen. Sabdo Pandito Ratu ya Dedek Rizka. Jalan-jalan gue benang diur. Bu Yanti, lo tinggal nge? Lo tinggal ngapunten nge? Pak, jenengan merikin apa kulo meriku? Hah? Kulo meriku mawon? Waduh. Barokah. Apa seleramu, Raden?
kadang-kadang Semar Mulya bablasaken garwane wong liya. Siap. Selamat mencari mangsa kemana lagi nih? Ini kayaknya sinyal keliling-keliling. Ayo, ben sing syuting kerja. Orang menang sini. Yang nyuting sini. Dursokan pena. Nah, assalamualaikum Pak. Ki geser ono. Assalamualaikum Pak. Lah, nek kene kabeh ta ada nek kabeh to ndek kene. Yang mana Pak? Yang mana Pak? Oh, semuanya. Nah. Makanya nek kene bae aku tuh aroma-aromanya itu tahu aroma-aroma bos itu. Aduh, ayo ayo. Umi Narsa sama teater iki nggih, Umi Asih. Neng opo sliramu teko? Tinggal aku ayo tak. Apa Pak joget? Bapak tidak mudi. Bos-bos kita Pak Niko, terus di Pak Niko. Iya, iya, iya. Asik. Pak Niko goyang dulu, ikut joget dulu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Bapak, ayo dong Pak.
goyang di sini loh. Terus? Ya, brutu Pak Niko kebagian brutu Mbak Eko. Iki Mbak E, bapaknya ngerasake rondo kempling. Oke. Okay. Ada Pipit. Sini saya. Om minta mic satu bahas sini Om. Tenaske ya Pak Gino. Ya. Neng opo sliramu teko. Tinggal aku.
sampun teater kira dengan pelimatan saya Bandung. Oh,
Kijeng miring situ pura tau iki. Oke bro, habis ini ya bro, kita duet ya bro. Oke. Oke bray. Kijeng miring. Alhamdulillah juragan bakso koyo mugi pinaringan berkah barokah usahane tambah sukses. Amin. Ketingale Pak Sardi mriko sampun tindak wonten tanah suci. Yeah, amin, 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 amin. Dari aroma-aromanya itu sudah aroma anu ya. Tanah suci. Iya. Lek kowe tanah apa? Aku tanah tanah mayit. Benten lek kowe iki ambune lek aku ki lek nyedak Pak Sardi ki ambune wangi. Cedak kowe kok ambune batang. Lah wong pakanane tikus kok. Eh ndang rene. Wegah rungo. Pak, tambahi malih to. Ngene-ngene tak kira jupuk iki bae. Timun timun. Lho, pler ngangoh to, ora nyambung to. Pripun Pak Ji? Timun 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 timun. Lanjut riyen, siap. Timun sikarane Mas. Ayo bangun rumah tanggane. Ayo Ji. Iki piye? Ayo cek. Iki piye? Isar parono gemae. Namuran dolima. Lintah dari mata turun ke hati. Jolali lo, jolali lo.
Wayahe, wayahe. Tana, aku disoteng Pak Sardi tak manis-manis kesek lho. Arge ten-ten tikus kok, Dik. Sampun nggih menika Pak nggih, ditutup nggih. Nggih, mugi berkah, makin laris, makin sukses. Amin. Ayo Mas Gino ditutup. Dan iki tunggal melih. Dan iki asar sak lagu melih. Nggih, Mas Bro sing nyanyi Mas Bro. Nggih. Bapak mangkene ngersane lagu napa malih monggo nggih. Barasar. Nggih, mantuk. Cek mantuk. Mbok kula nunut. Ngisar karena gama. Matur sembah nuwun, Bapak. Namu ronda limo anak Mbak Sardi sebanggul. Kenyong ayu kang olah suara sowan menyang kutha gedhe ayo jeng gantian tresno sasi demar monggo jumeneng Bu dari Eka Wati Semar Mulya Obardi we'll be right back.
Lagi kantor keluarga besar Cikarang, Mas Joko, Trio Gendeng, keluarga besar Kerawang, Jelas GR. Pak Jamal. Matur sembadun. Monggo. Matur sun. Urepono kudu ngerti. Beliau masih di sini, Bapak Marsubat Brata, SIP, anggota DPRD Komisi Akap Gunung Kidul. Komisi A, Kabupaten Gunung Kidul. Pacane sing bener. Wong MC tuwek yo ngene kae. Mosok akap. Akapke lho akap. Lahir akap kae iki. Komisi A, Kabupaten Gunung Kidul. Lah akap maksude kae. Yo. Player AKBB iki. Malam ya MC iki nang MC tuwek iki kurang pendidikan. Es krim. Ya enak lho sik Om Didik. Sik dengke ki apa? Mulai lebaran kemarin lho. Heeh piye? Pripun-pripun Pak No? Etol apa anu ki lho apa berbarkan tol. Heeh, terus. Masa diskon. Urepan aku tak kini kau tak kau ini kemasa di sini kulit apa lain anak yang sesedem mesti kasih. Oke, sama aja Mas Joko, keluarga besar Cikarang mungkin ngerasakan garapan uang beliau. Ceritane wayang Jawi ing Prajangalengka Praja Rahwana Raja Arab
ati. Gawe geger nyolong sinto. Hanuman cancut tumandang galang kawus dadi awu kopong gedhe. Bokange sapa sing gedhe? Nek karet jroning prasaja. Monggo warni. Saja hitam Ramayana ngalang kau raja. Si ketek putih soan taman si tau tijak mulai tunangan Indrajit lan patih dengan oman orawat di ketik. Kehidupan sajadah hitam. Thank you.
Masis, gelane Masis. Masis. Masis nanti Masis. Masis. Rasa tresno ora mendem. Saya suwe malah tambah nyiksa. Masis. Watan kowe rambat deske. Kalau duit tu, masa uang 6? Se, pira toh? Telu 6 toh? Kenapa 10? Gua nenggu kenapa 10? Tresna iki ramadhan, saya suwe malam tambah nyeksa. Ya goleki. Aku ngerti nek MC tuwa iki lalen. Kandhane kakek man butu. Acampur sari Semar Mulya pimpinane Bapak Wasimin. Oke siap. Oke. Lanjut ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu-susu ibu rasanya seperti madu. Oh ya? Uwes masih. Uwes. Yeah.
Namanya Anjas bukan Selamat. Oh iya ya. Bapak, bapak lucu. Mas Anjas selamat menemui hidup baru. Anjir, Pak Teki salah ya. Jangan diganti. Mosok urung dijenangi. Anjas Wahyu Ramadan. Iya. Mosok namanya Selamat. Oh iya. Anjas ya. Anjas ya, Mas. Anjas. Anjas. Ya. Anjas menemui hidup baru. Anjas ya. Anjay. Monggo lanjut. Thank you.
pati sawiji najan abot tak lakoni. Bablasin apa bapak? Besan lagunya apa besan? Besan yang dari Lampung lagunya bablasin apa? Besan engkang saking oh caping gunung. Caping gunung. Gih. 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 No. Mosok kokoh. Oh. Mosok ngerti nih bu. Pacitan. Gih. Kokoh sami mbak. Gunung sami. Itu gih sami. Oh sami. Oh Allah. Ternyata. Kokoh perkasa. Sealiran. Monggo bapak. Sabto Pandito Ratu. Datyong ingat sisiku Amuki Gusti Lilani Katresen aku bakal Dino mati Caping gunung kakak Atus bapak besan Besan, perwakilan besan. Besan, besan. Padi Beno mewakili dari Moko Besan. Bapak. Caping Gunung. Karena Moko Bapak. Pak, kan iya. Punya Besannya orang Gunung itu jadi Caping Gunung. Dilajeng kali Besan mungkin. Oh siap. Menghormati Besan jauh-jauh nyebrang lautan dari Lampung. Dari Lampung nggih. Doyo-doyone nek di Besan wong Cikarang. Tapi kula ngenger ten Cikarang. Jauh banget ya dapatnya ya. Kula asli Gunung Kidul ngenger wonten Cikarang. Oh ngoten. Nggih. Ngenger apa Mbak ning kene sampean Mbak? Derek lak melu ning ngenger beda. Sami bapak nek tenggen kula. Nek melu rada terhormat. Oh ngoten. Nek ngenger iki wis kastangi sor dewi. Ah mboten no, mboten sami mawon bapak. Ngenger. Ya ini spesial buat keluarga Lampung Mbak Teki. Nggih. Syukur bisa.
Kala nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dalu kunjuk dumateng kasaning para tamu kakung miwah putri. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahan kinurmatan. Langkung-langkung berapa bundin pangemban pangemban yang projo ingkang tansah dalam tersenani. Ugi mboten kataluben dumateng para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyu nang ilahi. Salam taklim ugi katur sedaya sederek-sederek youtuber-youtuber Indonesia, kinolawa Indonesia, sugeng dalu, salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Saat ini bosan menggoy kita sarang-sarang kata terpuji telah syukur di masa kasar Gusti yang merubah diwati salat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kala tangga-tangga sahabat ing atas ing yaumul kiamah samangke. Awit dalu menika kala lan sami tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan. Saengga sakat pakempal talipun Bapak Darwanto SH dalu Ibu Siti Aminah sapulo paring donga pangestu kagem pinangan ten sarimbit. Hamugi-mugi pinantasan ibu tangki pun hangal piper ngagung dan keluarga ingkang syakinah mawadah warohmah. Enggal bergantung kekancangan tersenal jemiko putra putri yang soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Wasa kadang saking Semar Mulyo. Saya semula remes awat tawe sapa lupa rik pak hormatan kagum sederi mata Islam dan kibadah surat maghrib telah surat isya. Milok wasa kadang mana suan malih jangkep widuati pintu cacahipun live streaming Semar Mulyo official kerja bareng Trecek Audio Sound System Popayu Audio Sound System sampun sogoing diri hangaye karyo bisanipun jeng pipit Semar Mulyo. Pipit Semar Mulyo ingkang kang kali bisanipun Ceng Harni Semar Mulyo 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 salajengipun mijil saking laladan Sragen Asri desanipun dari Ekawati Semar Mulyo. Dalu punika Semar Mulyo nyuwun ngrawuhaken bintang-bintang tamu. Yang mesti pindah bintang tamu trio Japes Semar Mulyo. Oh iya sih. Bukan. Eyang Uti Kak Mer. Iya. Salah orang. Trio Japes. Bintang tamu salajengipun
Rizka, Moriska, Ganasnya, Indonesia, Semar Mulyo. Dek nang endi? Pak aku gak digendong to. Ora cuti. Ya wis. Eh, baleni nek no. Baleni. Aku yang mesti tuwek lho, Ndi. Dalam jambak kinobi pro mice sang ladan serake nasri sinambi lenggan sinambi yang rabi dan sambut tumawi semonggo. Sarang-sarang kita mendapatkan disebut di kiprah saking kadang-kadang pak iban campur sari semar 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 mulai campur sari dan saya sing dalusuk yang hamid yang katakan nuwun matur sembadul. Ngaturaken salam duka.
sembah nuwun salam bukal menapa sakate saking Semar Mulya. Musri karwane wong liya. Pak E. Dadi Mas, kalau sudah sembuh joget sayang. Loh, Mas langsung umpet lho, umpet lho. Mas Anja selalu nyanyi ya. Nyanyi ya, sakit garwane mau dia. Pak Bayan Saridon, monggo Pak Bayan. Ditunggu oleh Bapak Eka Kabur dalam. Uang ayu sing tak tresnani. Pak Bayan. Pemanasan. Tante masih muda ya, Mbak. Kita ya. Pak Bayan kok sekno. Pak Bayan mau nyanyi. Mau nyanyi. Neng apa siramu tekno. Waktu dipegang enggak nyanyi. Oh, enggak bisa. Gak tapi bisa. Tapi ora pernah mlenjani kan? Oh ya, enggak pernah mlenjani. Amin. Tepat janji toh? Tepat janji kan? Tepat. Bahagiakan
Mbak Ani Larasati SAN. Amin ya Allah, amin. Bahagia dunia dan akhirat. Betul. Begitu. Mas Anja selalu jadi imam yang baik buat keluarga. Amin. Yuk, monggo. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Janjane kowe neng endi? Kelakat saja lucian. Haji Ing Solihin, walaupun orang Kerawang. Monggo Pak. Bisa digrosir monggo. Sembah nuwun berkah barokah. Menika Kang Mas Dalem. Monggo Mbak Arni. Terima kasih.
DPP tetap di sini. Monggo Pak Dan. Monggo sebentar. Belasan napa niki? Lajeng napa menika Pak? Emang nek dilakoni apa cak meniki? Enteng, Pak. Dicincing ini. Masa aku dicincing kok, Makno? Kayak plastik. Dilajeng napa menika, Pak? Lali janjine. Berarti kali Pak Maman. Kali Pak Maman bablasaken lali janjine kadang-kadang saking Semar Mulya. Bundari mudhun. Monggo, Pak. Sabdo. Pandito ratu.
kali kulo napa ta senter pelunasane. Kok sek ana pelunasane Mbak Heri. Tekon dadi kulo dua pintere ra. Iya. Aku kan tetep mari. Pak mboten sang kata-kata niki pun sepuh. Sing nom sek dikeki siji. Tetep adil berarti Pak Yati. Janjane. Sembah nuwun.